semen tok iya pak. Semen tok. Ya enak enak sih. Masalah penyebaran itu gerek tergantung lah. Tergantung. Nek nah, kemong kan kasar. Berarti kok tergak karek gosok. Gosok. Ya. Ya. Kan aku ngene lho sing dine. Iki ngentekno iki wis kadung tak aduh, tak templekno. Merah. Kan engko mesti ngati gowo sing kae tak kok mesti tekan. Oh, awos. Sing aku kadung kan sing robek jantung kan anu. Kan do rumut-rumut pisan sih wis wis. Iki pemain sing langsung pake berarti wis ono campuran. Heeh. Ya iya aku nek omong ngono iki. Kan rosok langsung pliket sih. Ora gampang pecah merah. Heeh, ora pecah ya. Iya. Makanya dia pasti lu ngumbut. Heeh. Nah, sing ngene tok kan semen-semen tok. Pecah rambut. Heeh. Iki wis kadung tak. Ya kalae kegaringan. Kam sing kotak. Durung duwe aku sing ngono iku. Aku nggawe kok kayu. Siwure ning kono nggih keneke duwe iki ae ra. Iya sing penting keneng. Lacinan wadah sak mene iki. Dene lati si asline iki kok dhuwur sik. Tapi budo iki ngentekke semen ya. Wis garing ora apa-apa. Sing garing karena banyu semen iki tok sik nek dicat ilang. Iya. Bentong iki. Wis ana sing garing, ana sing diteles, ngono ya. Gak apa-apa.